Nalika diceritakno Sayyidina Bishr Al-Hafi radhiyallahu taala anhu. Kowe kenal? Hah? Bishr Al-Hafi ora kenal. Nek Jokowi Prabowo kenal kowe mesti. Nggih. Oh, iku tiyang sing paling masya Allah teng zaman niki sok ben bakal ngunduh ganjaran sing paling gede zaman saiki wong loro kuwi. Mergo dirasani kono, dirasani kene. Nggih. Diunek-unekno kono, diunek-unekno kene, ngene apa nggih? Sok ben bakal nageh niku. Gusti kula dielek-elek kali niku. Kula mboten trima Gusti ganjaran salate wong iku cukup kena Pak Jokowi. Alhamdulillah. Gusti kula mboten trima kula dipitnah kalih tiyang niku ganjarane sedekah cukup kena Pak Prabowo. Wis ade apa-apa. Alhamdulillah. Nah, teng zaman Sayyidina Bishr Al-Hafi niku waliullah. Disebut Bishr Al-Hafi, Hafi niku ngodhok, hufatan niku ngodhok. Lah kok dijuluki ngodhok kenapa? Mergo piyambake siji dina piyambake niku asline niku teng kene kafe-kafe niku menghibur ngangge gitar ngoten lah gampange. Ya mbek setengah ngene-ngene. Lah siji dina piyambake wangsul saking kafe dalam keadaan rodok ngeten iki wau, ajeng turu kandha kalih sing jaga omah ngono aku nek turu nek ana tamu kandhane aku gak ono nggih. Nggih. Piyambake mlebet teng kamar persis bainal yaqadhah wan naum antara melek kali turu niku ana tamu. Syekh Sufyan As-Tsauri kowe ora kenal mesti. Mempotongamu delok. Nggih. Niku tokoh aulia. Syekh Sufyan As-Tsauri niku dodok-dodok daleme dibukai kali rewang sing jaga. Ditakoni, Bishr Al-Hafi ndi? Syekh Sufyan As-Tsauri niku takon, Bishr Al-Hafi ndi? Jawabe apa? Jawabe sing jaga omah niku ndara kula tesih sare. Oh. Oh ngono ya wis kok nek tangi takokno ndarane ndaramu sapa? Nggih. Ndarane ndaramu napa? Nggih, oh diambil krungu loh. Kok iki bukan pertanyaan biasa iki pertanyaan luar. Dadi mbok mabuk aku eling ngono ora kaya ngono mabuk ngene tok. Iki pertanyaan luar biasa kok ana wong takon ndarane ndaramu sapa? Nggih. Tangi piyambake. Lah iki Syekh Sufyan As-Tsauri sampun mlampah. Tangi takon iku mau sing takon ngono sapa? Ngapunten nonton tiyang niku masyaallah wajahe ngeten potongane wah tiyang kados tiyang masyaallah tiyang istimewa. Wah, iku pertanyaan istimewa. Ndarane ndaramu sapa? Nggih. Dioyak. Le ngoyak kelawan ngodhok ora nganggo sandal. Ila disebut napa? Al-Hafi. Al-Hafi niku ngodok nek cara kasarane nyeker ngolah nggih. Doyak terus akhirnya sampai tobat napa Syekh Bishr Al-Hafi niki tenggene astane Syekh Sufyan As-Tsauri radhiyallahu taala anhuma sampai kemudian dadi waliullah. Nah siji dina Syekh Bishr Al-Hafi waliullah gede niki ceritane ngeten ana rampok niku dalu niku bar ngerampok berhasil arep syukuran. Lho rampok kok syukuran be ya syukuran cara rampok. Ane syukuran cara sampean murid thariqah murid kiai yo hataman Quran maca manaqib nariyahan ngene wae nggih. Ah syukurane rampok ya Allah. Wow. Rolas rampok niku bar berhasil arep syukuran ngongkon koncone siji. Ono golek minuman sing pokoke campur iki sing paling top sing nek perlu kira nganggo diombe dikemu wis ngene. Nah niku minumanku teko. Cepet kang tek ngono kan. Ngodok. Alhamdulillah.
Iki mejamu kok ya kayik ini. Iki ya isyarah tandane sampean ya si akeh sing ya kayik. Nggih. Tekan apa mau? Rampoke ajeng napa? Rampoke ajeng syukuran golek minuman sing paling jos, diwehi duit terus gampang-gampange saiki kei 100.000. Kono golek minuman sing paling jos. Nek perlu ora usah nganggo diombe, digawe kemu ae wis apa? Wis talar ngene. Mangkat. Makane mabuk niku tidak diperkenankan. Mergo wong nek wis mabuk niku lali. Nggih. Nggih. Nah, sehingga Kanjeng Nabi dawuh al-khamru ummul habais. Minuman keras itu induknya berbagai kejahatan. Mergo wong arep berbuat jahat niku angger wong iso, sampean bacok wong iso, kok nyekel pistol sampean nembak wong ya iso. Tapi kenapa kita tidak mau? Karena ada rem, ada kontrol. Nggih. Nek wong wis mabuk reme dol. Nggih. Nggih. Sampean gadah rem, sampean tak kei resep. Jane ya enak tapi ya piye meneh, tapi mesti sampean emoh karena gadah rem. Kowe pengen duitmu 5.000 iso mbok nggo mangan 15 tahun. Lho enak to, duit 5.000 kok iso dienggo mangan pira? Tapi kowe mesti ra gelem. Lah pripun Beb? Gampang. 5.000 ki tokokno korek, kowe lunga pom bensin mbok obong. Kowe dihukum 15 tahun. Nggih. Tuku korek 5.000 kan tok akeh to. Cus bul ketangkep kowe dihukum 15 tahun. Mangan kowe 15 tahun modal 5.000. Gelem. Gelem sampean. Moh naudzubillahi, karena kita punya kontrol, punya kesadaran. Gini apa nggih? Nek pun kesadarannya hilang kok terus ya kaya ngono kuwi naudzubillah iso dilakoni. Naudzubillahi. Nah, bila yang membuat kita bisa tidak begini dan begitu sing ora apik niku mergo duwe kontrol. Nek wong ngombe kontrole ilang. Al-khamru ummul khabais. Minuman keras itu induknya berbagai apa? Kejahatan. Oh, mabuk ceritane. Mabuk ngene krungu adzan subuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Apine ya Allah. Kanca-kancaku do salat subuh aku kok malah ngene. Akhirnya karena kesadaran di dalam hatinya mulai muncul, nuntun piyambake melangkah nuju masjid. Di masjid dicegat kali sing jaga. Lho. Kenapa mabuk? Nggih, Pak. Mrene ana apa-apa? Salat to. Salat apa? Subuh. Sing jaga, salat subuh ki pirang rakaat? Nggih sekawan. Jadi sing jaga wis kono mulai adus sik, salat subuh kok papat. Ya weh aku mulai adus. Lah kok tengah perjalanan ketemu kiai kali santri-santri ini ajeng tindak masjid. Ya sik ngerti. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Kowe kenapa nang apa Yai? Dia tindak pundi ya? Aku arep nang masjid wis delok meneh komat ngimami nang mriko. Ayo. Oh Yai, ajeng salat napa? Subuh to, enggak ada subuh. Ayo Yai, salat subuh niku pinten rakaat Yai? Kiai dibedheki. Ajen wong ora kontrol. Salat subuh iku ya 2 rakaat to. Nah, aduh Yai wangsul adus riyen. Ya Bang Sunat Dusriyen lho kenapa? Aku lho mau ditakoni kula jawab papat nek kon mulai kok. Sampeyan loro. Abu. Nah, iki rampoknya ajeng syukuran ngongkon koncone digawani duit 100.000 sing kira-kira minuman sing gak usah diombe gawe kemu wis apa ya. Mangkat iki 100.000 lah kok tenggene mariko mangkat tenggene napa tenggene toko niku tenggene komplek toko niku sik tutup kabeh namung wonten toko siji yang buka
Gek niku dodol jenang, gampange sakniki jenang. Dodol napa? Lho kok dirubung kali tiyang akeh. Piyambake melu nyedak mriko. Anu jenang iku siji niku jane regane 1000. Engko ana sing wani 5000. Sing siji mundak 10000. 15, 20, bingung ngrampoke. Apa dalam mriki napa? Ngawah kali batin lho jeneng 1000 kok undak-undakane tekan pira? 20. Lho. Bingung tambah bingung meneh. Terus ngomong kali wong mriku niki jeneng apa iki? Jeneng biasane 1000 kok ana sing wani tuku pira? 20.000. Sing kono jawab, lho jeneng iki mau esuk lewat mriki Syekh Bishr Al-Hafi. Syekh Bishr Al-Hafi niku waliullah. Apa sing dimek niku barokah. Lah iki wong gali mbok kandhani wali ora paham. Nggih, terus takon, "Lho wali ku apa?" Wali ku rajulun ata Allah wa rasulahu fa akramahu. Tiang sing taat marang Gusti Allah, taat marang Kanjeng Nabi terus dimulyakno dening Gusti Allah. Kali mikir pun mulai mikir, nyoto kemuliaane. Jeneng sing biasane 1000 dimek wae ana wong sing wani pira? Niku tengah-tengah mikir ngoten diundaki meneh. 30. Kene 35 bingung meneh. Wah nyoto kemuliaan. 40, 50, gak terima rampoke 100. Begitu 100 yo kabeh rawani mundak wis ngene. Wong do ngucapno selamat, mabruk, padahal mabruk apa? Aku ki dikon kancaku tuku minuman, duwite tak tukokno. Apa engko kancaku ngemut jeneng iso ngene. Masya Allah. Tapi piyambake pun yakin iki jeneng tahu dimek napa waliullah. Rajulun ata Allah wa rasulahu fa akramahu. Wong sing taat marang Allah, taat marang Kanjeng Nabi terus dimulyakno, aku yakin mesti ana berkah. Ngono iku. Nggih. Wes. Lah ceritane jeneng niku wau pripun? Ceritane Syekh Bishr Al-Hafi niku mlaku-mlaku ndelok jeneng. Dimek-mek niki jeneng regane pira? Sing dodol roh nek niku wali. Pun mboten Yai, mboten pun monggo Yai monggo. Jenengan asta jenengan kula didongakno mawon sane barokah asta. Mboten, aku ki takon niki pira. Mboten Yai, mboten pemarep totokno nang plastik gedhe niku. Mboten, aku iki mung takon niki pira. Mboten ngono. Akhirnya siji sing bar dimek niku ditinggal. Lah ana sing delok saka kadoan. Nggih. Wonten sing delok saka kadoan, oh jeneng iku bar dimek wali. Syekh Bishr miyos, piyambake maju, aku arep tuku jenengmu sing ndi sing iki. Nah sing iku ya engko sik bar dimek wali kok. Iki waliullah lho, dudu wali kota lho. Iki bar dimek wali kok. Lah terus njalukmu pira nggo sik, sapa sing wani larang ya tak wehno. Oh, pedagangnya metu utek bisnise. Nggih. Niku ceritane. Wah, akhirnya rampok niki wau balik teng kene rombongane nggawa napa? Kali teng tengah dalan piye engko kancaku ngamuk iki piye. Mosok mangan jeneng iso mabuk. Tapi gak apa-apa, iki wis dimek wali. Rajulun ata Allah wa rasulahu fa akramahu. Nyoto kemuliaan wis gak apa-apa. Kancaku ngamuk tak tataki. Tenan balik ketemu kancane. Piye? Wis oleh minumane? Ora tuku minuman. Lah tuku apa? Ha iki. Wih rampok tergoblok sak donya. Wong jeneng iki biasane 100.000 kok mbok tuku 100.000. Biasane pira? Mbok tuku pira? Iki iso gawe apa? Lho ngose. Iki biasane 1000 ning dadi 100.000 ini mergo mek-mekane waliullah. Lho, lah wali ku apa? Lho wali ku rajulun ata Allah wa rasulahu.
Iki kancane bingung, nyoto iki kemuliaan iki. Kowe rampok iso dalil. Rampok bisa napa? Nyoto kemuliaan iki mau nggih. Wis tak laporno bos dhisik, bos lapor. Bos, niki anak boy dhewe niki, wah kanca kuwi ana sik. Nah, bos. Lah kenapa? Kita kan tuku minuman gawe nggo bengi awake dhewe arep pesta mabuk-mabukan. Lah kok morom balik niku tak gani dhuwit 100.000 nggo jeneng sing rega 1.000, Bos. Mosok? Nggih. Lho sebabnya apa? Ngapunten, Bos. Undang rene. Diundang karo bos. Kita kok iki jeneng regane 1.000 kok mbok tuku 100. Iku sadurunge wis dimek astane waliullah, Bos. Lah wali ku apa? Rajulun ata Allah wa rasulahu fa akramahu. Nggih. Bose geleng-geleng. Nggih. Wis nek ngono mulai dina iki. Mulai dina iki aku arep goleki sing asmane Syekh Bishr Al-Hafi, aku arep mertobat marang Allah dan arep belajar dadi murid. Dene kowe anak buahku terserah. Kowe arep tetep merampok ya monggo, kowe arep tobat bareng karo aku ya monggo. Anak buah ngacung kabeh. Bos, jangan begitu, Bos. Kita akan merampok berjamaah, Bos. Merampok napa? Sampeyan tobat nggih, kita tobatnya berjamaah, Bos. Diceritakno rampok-rampok iku mau fasaru min auliyaillahi ta'ala. Setelah bertobat dan kemudian dibimbing oleh Syekh Bishr Al-Hafi, mereka semua menjadi wali-waliullah. Nggih. Nggih. Berkah apa? Jenang. Jendang sing apa? Sing dimek wali. Lho iku gek mek-mekane. Apa nenek mut-mutane. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi.